Kunggir Bratasena. Aku entuk dawuh saka wakmu Ngastina. Sinuwun Prabu Destaratenta. Wakmu Ngastina wis misuda Kurupati dadi ratu ing Ngastina. Mula wakmu njaluk pangapura nyang aku nggih wong bagus. Lan menehi liru bumi sing jembare lan subure padha karo negara Ngastina. Ya kuwi wana marta nggih. Wana marta kon babati kon yasa negara neng kono ben bisa urip mulya para putra-putra Pandhawa nggih Bratasena. Babu Kunti, yen aku diwenehi wana marta kon babati terus yasa negara ning kono aku moh anakku nggih Bratasena. Eneng apa nggih kok kowe ora gelem nampa? Senadyan Pandhawa ora duwe apa-apa, nanging aku moh nek mung diwenehi aku moh barang weh-wehan. Mengko yen eneng apike eneng muncere kabeh wong padha ngomong iku mung barang weh-wehan. Kok kaya ora apal karo kelakuane para Kurawa. Ger Bratasena wong bagus. Kowe aja mikir kang kaya mengkono ya nggih. Wakmu Bratasena, wakmu Destarata anggone paring wujude alas. Ora duwe niat kang ala nggih. Nanging wakmu duwe niat kang becik. Mula nggih Babatana ya nggih kandhane moh ya moh. Kyai Semar, apa aku kleru anggone didik karo anak? Bratasena nyentak karo aku lara atiku Kakang Semar. Pun, kula kandhanan niku. Oh, bocah ra kening ditata pun. Ben, ngeten Ben.
foto merah ingsun prihatin waspagung mijil prihatin waspagung mijil mlegegek ugek sak dulita mel sampeyan niku pripun to Den rumangsane sampean kaya sekti dhewe ngono apa pripun sampean wis bener ngono apa pripun sampean rumangsane bener ning kleru sampean nek mungguh kula klentu sampean coba sampean rasake sampean penggalih sampean ora tau ngrasake dadi wong tuwa luwih-luwih wong tuwa wadon iku sing pun nglairake sampean lho Den kudune sampean eling sampean kok karo wong tuwa kaya ngono rumangsa sekti rumangsa prakosa ngoten pripun kudune wong tuwa sing nglairake sampean disembah-sembah disungga-sungga disunggi lah kok sampean malah getak kaya ngoten niku dosa lho sampean Den coba sampean rasake mesake kaya ngoten niku kula nyawang kula melu lara ati lho Den kaya ngoten niku sampean mau meneng manis ora tau basa ora apa-apa prilakune sampean niku lho coba sampean rasake ketoke sampean sembayange mempeng nek karo wong tuwa kaya ngoten wis percuma kaya ngoten niku ora ning gunane pun sampean rasake coba yen to nganti buk sampean wong tuwa sampean grantes mati ngenes getun sampean Den surem dewangkara kingken lir manguswa kang layon denya ilang kengang memah nise aku kleru Bu aku luput aku njaluk ngapura sing gedhe aku njaluk ngapura karo kowe ya Babu Kunti anakku Kirmo Bagus
aku ora nglerokke karo kowe. Aku ora ngluputke karo kowe. Aku tresno banget karo anak-anakku kabeh. Aku seneng banget kowe wis ngerti karo sing tak karepake, nggih. Aku mung bisa ndedonga anak-anakku kabeh bisa rukun, nggih. Bisa antuk kamulyan sakabehane yo, nggih. Yen ngono aku mundi dawuhmu. Wana Marta tak babatane. Pangestumu tak jaluk budal babat alas Wana Marta. Donga kang becik kanggo lakumu ya, nggih. Nyataning kalangan lar pantan muncar. Gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon lirik kinjang ing alis risang maweh gandrung Kang Petre piye halase Gong peh karo wimbun ya ampun gawat lho Kang aku Petre lah ya kuwi awake dhewe kon nderekne Ndara Bratasena jane rasah melu ya lho syarat Petre angel mbabetku ya lah ya kuwi lho wah Ndara hati-hati lho Den ketoke sawangane kok suker kok Kang iya Petruk Den iki nek ilo-ilone wong Jawa mbiyen lho. Niku nek cara ajeng mlebu alas ngoten niku disambati danyange sing mbau reksa. Ngoten. Iya. Hati-hati lho Den. Iya ayo tutno aku. Tak babate alas merontani Wana Marta.
Suta kanthi hanyebut Ibu Bumi Pertiwi Suci Bapangkasa kuwasa sedulur papat lima pancer kang lair tunggal sedina Maramarti Kakang Kawah Adiari Matekaji blabak pengantol-antol Risang Bratasena Arsa babat alas mertani Yawana Marta Kadang wadaran tenaboce besok Aryo mendemo baris wiladalah ana pawongan ngrusak alas ora ngerti yen tata lair alas nanging tata lak batin ya tata gaib iki wujude negara weh candi-candi padha dirusaki beteng negara Ngendraprasta dirusak ora gelem mandeg Gus ilang nyawamu kowe Gus tenan to, Gong? Sawang ngono kae sawang. Ana buta to, kandhane kuwi dembet lho, Gong. Heeh, mula wis tak kandhani lho mau Ndara Bratasena kuwi. Aku kuwatir lho terus ngene iki terus. Lah ya kowe mau eling ora? Ndara Bratasena mau lak wis digelung to, mau. Heeh, lah ya kuwi. Ndara sampean eling ra digelung lho mau. Iya wis tak udari maneh. Kok iso diudari? Ya aku seneng gondrong. Oh, seneng gondrong. Hati-hati lho, Den. Sampe ora aku ndek anu lho, engko
di anu neh kok kena apa pelanggaran meneh lho sampean lho. Wis tau pelanggaran kena dipotong anu. Iya. Timbangane ngingu rambut niku wis dirapikane ngingu brengos ae lho. Petruk senengane ngono. Ya pancene ya ngono kuwi to. Mau wis digelung malah diudari maneh. Apa anu to, napa pripun to? Ya sumuk. Kae sawangen Petruk Bagong. Ning ngarepanku ana pawongan cat katon cat ora kayane dudu menungsa iki. Lah nggih lho kok kadang lap-lap enten lan mboten enten. Niku aja disuwe-suwe lho, den jagongane iki mung sak jam pokoke ndang bras-bras ndang wis ngoten lho. Eneng pawongan ngrusak alas merentani Yawana Marta. Ayo manuta kakak glak-glak limpamu kowe. Pati. Ta! Wis. Oi. Ta! Atos tenan balu. Oi. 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 As. Out. Ayo arep ngopo? Angel. Ah. Us. Ayut. Ut. Cak. Wes. Wes. Walot balu. Us. Cak. Wes. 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 Ah. Wes. Cak. Waya pati ya. Ya pati. Oh, pati. Ora apa-apa. Kutha Pandhawa katewi saya Indriyaksa sara maruta waduh ketiwasan Raden enten pawongan
ingkang sampun ngrusak alas kamangka tata lair alas nanging tata batin nggih tata gaib menika negari Ngastina watu-watu dirusaki wit-witan brodoli kamangka menika wujude candhi sing dirusak wujude beteng sing dirusak minggir pawongan sing rusak alas ayo gelem mundur saka kono ora gelem bali saka kono ora gelem balik tamani Aji Jala Sutra geni pedhut bisa mati dene aku Rupa saking kutha Amutusa Sang Sri Amutusa Sang Sri iki piye ngene iki Tre ayo iki lho gak mobal genine pripun to Den aduh awakku lumpuh kabeh panas kabeh awakku piye kaya ngene iki atur Nindara Permadi terus ana buta ing wana kanthi hanyebut dening gek model apa suluhan kaya ngoten niku Den iya Kakang Semar eling ora sampean mau bibar ketemu karo sapa mau
Begawan Nanggara Parna. Ha nggih, Begawan Nanggara Parna. Sampeyan diwenehi napa, Den? Aku diwenehi wujude lisah pranawa. Watu timpuru karo ayat bayura. Ah nggih, Pun. Niki pancen kodratipun ngoten, Den. Nun, dilungkas mulai enten sing mriki. Apa iya Kakang Semar? Pun to wis to. Pas-pas niki mengke. Lan dereng dilungkas mengke bar niki lak enten mengke. Mesti enten sing anu mengke. Ketiwasan, Den. Ketiwasan, Den. Petruk ana apa kok gubuh? Niki Landara Bratasena. Lumpuh, Den. Minggir. Lah niku to pun to pas-pas pun to. Sampeyan melak disukani napa wau? Sanjata lisah pranawa watu timpuru kalawan oyot bayura. Ha nggih. Lah niku oyot bayura niku jenengan tamakne kalih Ndara Bratasena. Wis ilang niku mengke. Nulungi aku kowe Permadi. Inggih Kakang Mas. Matur suwun banget kaya ni. Alas merentani wana marata iki dudu alas kang lumrah. Aku wis nemoni dhewe wong-wong sing ning kono. Den. Niki ngeten, Den. Niku pancen alas merentani nggih wana marata niku. Tata lair wujuding alas nanging tata batin nggih tata gaib menika wujuding negara, Den. Niku negara Indraprasta. Niki sampun kodrating alam, Den, kodrating alam. Pramila nek ajeng maju wonten ing alas Perentani nggih wana marta malih. Kula aturi Pandhawa 5 komplit maju bareng ning mboten usah perang. Kula aturi ngening kencipta, Den. Menek pun titi wancine bakale kebuka alam niki, Den.
nalikane ing dalu wong agung mangsa semedi ing wauta para Pandhawa nyawijekke sapta bayu idep ngeningaken Pancandriya rinacut dadya sajuga dya nyawiji ing badan lan jiwaning para Pandhawa kayokaning jagat badhare negari Indraprastaya ngamarta blagagaku pun Den sampun prisa dereng iya Kakang Semar iki jebule wujud negara nggih pun Den pun sakniki pun rampung to pun iya pun seneng to punan ora usah bangun wis ngeten mawon dadi to punan babat yo ora angel-angel ngono tok dadi ngeten ta wong syaraté sing penting enten iya pun nek pun rampung ben ganti liyane pun.